Halo teman-teman semua, jangan lupa untuk subscribe channel ini dengan cara mengeklik seperti di gambar, like, nyalakan notifikasi dan share video ini supaya kita tidak terbebani oleh masalah yang berat-berat lagi. Terima kasih. Ulo, nyuwun. Pape. Pajak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul dengan Bapak Jamuan Duniawi. Oh, ini apa? Kowe tau obat kuat. Wah, aku ora sudi. Aku udah dibojo. Oh, gini Pak. Bapak kan ikut giveaway dari Instagramnya. Ayo, coba gini, gokok gini. Monggo enggak rumiye. Kunjene apa? Ngopi ngeteh sirup apa? Ewit saking soda. Buatan Mas buka poso. Oh, padha ayo poso. Lah iki mau sidane piye? Niki jenengan asal undian ke Instagram. Undian lotre ngono kae? Iya, semacam itu modelnya Mas. Wah, aku engko nek kon bayar aku gak aku. Niki jenengan tinggal tanda tangan 80 juta. 80 juta roti kemping. Woi, parah kowe nyok-nyok. Sarepe nek Pak, mau segoyo aku ini ya bebas. Ora ngono kuwi wis kalingan ambon-ambon kae ora jambon kae. Sing disangka kan. Sing apa jenenge? Pembar sepatune kopeceran ngono ya to? Ojo ngono kuwi ngono ya kancane piye. Oh iya, boleh kanca ya sing sugih ya. Ben awake ra ketularan susah. Ah, ngono kuwi. Ya aku ki yo pengen sugih. Ning nyambut gawe kaya wegah. Semen lah. Ning sawah nandur sawi. Sing penting hati-hati karo aja ngapusi. Masih yo liyane do sugih, awake kudu tetep nyukuri apa sing dadi hake awake. Aja nyolong lan aja ngapusi. Abu-abune aku kenal iki. Kaya Jamuan Duniawi. Tapi kok wangi men? Belelei jae. Wih, santai sen. Tak ceritani karo lembone kursi. Kowe iki jane ning apa tele Ambon? Ngene, Le. Jamuan Duniawi. Aku habis mendapatkan durian runtuh, Le. Dia untuk ora digemule. Undian. Undian aku belinya itu undian Avanza 3, 4, 5. Ora tau tak jikok di SMS, Bang. Iki beda, Le. Iki 80 juta tonton duit kabeh. Dan itu tenan, Bon. Aku bingung arep Wis nggo apa iki. duit dimanfaatke bener, Bon. Kowe itu undian, kowe kudu manfaatke bener. Duit kuwi lho. Mending saiki duit ki nggo tuku sapi. Sapi iki pakarane apa saiki? Suket Suket saiki suket ki tukule ning sawah tau. lemah. Nah, bener. Saiki nek sawah karo lemah wis ditanduri apa? Wis beton wis ditanduri pabrik-pabrik gede wis dibanguni omah. Sapi arep mangan apa? Sapi arep mangan beling, arep mangan areng kaya reog kae. Sapi saiki larang, saya tuku sapi. Sapi. Gas, mat. Nah, mangan. Sapi urip penak men. Ora mikir ke gawean. Kari mangan. Marai budrek. Kepayu no. Mbak, apa? Gitaran duwe ya. Gitaran duwe ya wis ada tuku le. Yo, sono. Yo.
Lek, Weh. aku ya tumbas. Tuku apa tuh gitar? Aku sapi lho, Ana ana gitar sapi. munggah ngono. Sing iki sing gedhe piro, Lek? Sing iki wis diboking iki 15 juta. Walah, Mas. Iki ae. Kuwi piro iki, Lek? Iki lho diboking 20 juta iki. Walah, lah kok masalah larang? Be, kadang sing gedhe iki mah mengecewakan. Aduh. Piye gelem ra? Ya sakene iki lah kuwi. Sing iki ya. Oh ya kuwi kita kayak duit sik tapi anu ya digokne sik ya 5 dino. Soalnya aku ora nggo mobil. Oh ya. Wis iki, Lek. Iki piro iki? Kuwi 20 juta pun jul 200. Piro? Wah ya wis kuwi. Oh ya, pas ya iki ya. Pas, Lek. So nek rene ngabari wae. Oh iya, Lek. Aku goleki bocahe mah munggah gendeng endi. Bulan ya, rene tuku gitar ya malah. Jambone saiki wis sugih wah. Wis tuku sapi no, wae dicerai kae iki. Ini Bon. Tak wejangi sik piye Lek. Kowe saiki wis sugih. Duit ki aja mung aneh-aneh. Aja gemblong, aja kemaki. Sakirane nang nek butuh dibantu. Aja sombong, aja dadi kacang sing lupa kulitnya. Ya ora. Oh, Lek, matur nuwun iki lho wis dampingi piye-piye wis akeh ngomong yo. Santai. Iki digowo iki sithik. Wis ora usah, wis ora perlu duit. Aku ki iso mangan sak eneng-eneng ibarate babat alas tak babat takon tak babat, eneng watu tak gocoke sombong, eneng duit tak kelola iso dadi akeh. Aku ki asline gampang, Bang. Mau aku ki dong minat saiki. Nggonen luwih bermanfaat. Dimanfaati tenanan. Aja cacu, ning aja gemi, ya. Iya, Lek. Iso. Matur nuwun Lek. Aku Santai ae. golek pakan sapi ya. Ya, santai. Tadi. Weh, Bon. Rene, penya iki. Walah, sing ora petuk iki. bagok kene sik, Bon. Wis nang kene wis weh. Lumayan. Jadi ngene aku Rene. Awake kan sengaja suwe. Ya, kira-kira yo tulung itu ora. Tulung piye? Wah. Rasa kurang penak sampeyan. Sampeyan ngopo iki? Iki butuh modal usaha. Salah. Lah, butuh aku wis apa? Sile duit. 50 juta. 1 juta. Rong sasi Bali to. Wis gua berkali-kali lipat tenan. Awake kan konyo. Rong sasi. Iya, rong sasi. Awake kan konyo kenal suwe, kata SMK. Coba, iki wis tak lebokke ATM soalnya. Kowe wis penak ae ya. Iki engko dipun dhewe. Nang kene njupuk dhewe sak butuhmu pira engko ngomong aku. Password-e 085. Penyok iki nang ndi yo? Mas, sorry yo, Mas. Kowe ngerti ora, Mas? Penyok. Ngopo emang? Soale iki mblandangke dhuwitku ling 50 juta iki. Walah, penyok yes minggat nggih Oh iya to. Iya, wes. Waduh, berasa dihapusi ra gur kowe tok wong akeh sanjan dihapusi. Wah, aduh. Penyok. Hei. Kok sapi lek? Sekarang cuman sapine dipune. Tahu apa? Tapi kok lah kok sajake lemah letih lesu tak berdayakan kene apa to, Lek? Kaping pisan. Kaping pisan. Aku bar kapusan. Sapi sing tak dol 15 juta wingi, sapine ra ono, dite ya ora ono. Sing gedhe wingi. Sing gedhe wingi, sapine wis ra ono saiki. Sing kaping pindho. Anakku seminggu ini nangis terus njaluk untune dipasangi behel. Dan cah-cah saiki wis Duh. Ya wis aku njupuk sapi sik ae, Lek. ya jupene ra apa. Tapi waduh, sapi ngono yo. Iki sadake aku enek rezeki sithik, Lek. Go tambah masang bel anakmu, Lek. Apa kowe sisan, Lek? Ora apa-apa. Aku ya masang ning sikil sih. Matur suwun tenan lho. Aku njupuk sapi ya, Lek. Estui. Sik, Lek. Yo. Halo. Iki ngene Bon, aku iki tok kabar ke wong liya to. Jare iki penyok iki konangan ngapusi ning kutha liya. Iku wonge kecekel. Jare iki piye yo? Gebuki ngono jare, gebuk masang ngono mbah piye saiki ceritane. Wes
Arep dipiyake meneh kowe wis sepeda ambuh iki piye?